Pulang asmara kadang gedeg pulang asmara dubi sinungsung kelawan pusaka lembing Cendharasa pusaka lembing Cendharasa menika pusaka tapak eyang tapak pandhe tasih menangi pandhene yang Brahma kendali mandine petung cemukur ampuing kagila-gila lembing Cendharasa lembing Cendharasa menika peparingi ingkang rama Begawan Sempani saking Depok Pertapan Bonokling jumloroting lembing Cendharasa ingkang sumedya natap dhateng pulang asmara sanalika pulang asmara sumedya tindakan sendakep asma sumupundal sendakep aranana kumpul asta tangan suku sikil tunggal siji kumpul telek dadi siji kaya mati yo ngadeg pulang asmara boten ingkang den pandheg kelawan pulang asmara namung pucak ing grana pucak pojok grana irung sekawan ingkang dinung kasejuga ingkang sinidikara kanca driya ingkang kaesti kanca lima driya pengangen-angen ing pulang asmara sanget mongso ing lebet batos luwur dhateng ing Bathara Agung ingkang dumunung wonten ing telenging jantung rung dinakah buket trilupang tinukut jagat agung dinulung jagat alim tinukut sampun klentu tapi jagat suwasana hidup rikala semana namung jagating pulang asmara pribadi bila datang sangar panusmane sukma ingkang sinupaya ngaseti triluyep liyep ing aluyung anggenira paminta kanugrahaning dewa sageta datang panyuwuning pulang asmara pribadi pulang asmara ingkang sinunjuk lawan pusaka lembing Cendharasa sumedya ngrapal saking elmune ngrapal saking mantra-mantrane sanalika den rapal aji tulak sengkala balik ingkang rinapal umpayakun Allah masra walak-walik ana sejo ora tumeka nek dibobo ya aja katon wage aja mrene kliwon-kliwata legi aja wani paing aja eling ya aku lasing ngadhep ya aku gulune ngadhep kang reksa malaikat 44 teguh rahayu slamet saking kersane yang widi kakang kawah hadiari-ari liryah durda geni sing kos kae rupa sing asal pusaka dating lemah geni banyu nganti tur hak ajale wesi tak balekno nang ajal kamulyan dina 7 pasaran 5 kang rumeksa malaikat 12 kang dadi pengaruh malaikat 4 malaikat Jibril Mikail Israfil sira tak kongkon rumeksa jabang bayiku yen sira ora gelem rumeksa jabang bayiku kena bendur ning Allah Ta'ala malaikat Jibril aling-aling ana kulit iya malaikat Israfil aling-aling ana balungku malaikat dinding jalalullah malaikat arsyullah kulungan awakku Allahumma kuati kuat musawani wasiso saking kersane Allah kang maha kuwasa dilumpangan kelawan aji panoman sekti dedekku macan putih dadaku Nabi Musa
bauku Nabi Khidir guru Ratu Ruhullah sirahku. Kanjeng Nabi Sulaiman rambutku, Kanjeng Nabi Muhammad lesan lintang johar mripatku. Apa padang-padang ana ngarepku yaiku pacak ajiku panoman sedhi saking kersaning Allah kang maha kuwasa. Pangan lawan aji panulak ampuing brojo, panulak ampuing pusaka. Sanalika den rapal aji panulak ampuing brojo, ingsun kawulaning Gusti kang mecek saka Surya Kumara. Ingsun ambah jagat wewalikan delentan kenaning malang dentan kenaning owah nikrotan kenaning rusak Allah sallallahu alaihi wasallam dating suci ing saudaya ya ingsun ratu ning Batuta ingsun lanang sejati tanpa sak sekei brojo pusaka kamantan tumapa ing badan saliraku saking kersaning Allah kang maha kuwasa. Ulang asmara petrajang pusaka lembing cendhara gobek mangi wong gobek manengen pecat ambal kaping 3 ical sifating kulang asmara dados Dranowo saharga suta gedhe. ingkang den lepasi pusaka lembing cendharasa dados Dranowo saharga suta gedhe harga gunung suta anakan sak gunung anakan gedhe reka rebah mengiwa rebah meneng samperan wonten pundak kanan lan keri netro gilir kaya surya kembar ngablak kaya pawa geni kanane waja sak petel-petel gedhe siung modon sak depo sesih dawani yen sembuh kaya gluduk yen petak kaya bledek yen mati kaya gendruwo sewu Ulang asmara ingkang dados Dranowo saharga suta ambyur ing penyudan wae medhet kaya kitiran kaya Bathara Kala kebur jagat
dino solo Kurawa
keputren Gumbino. Lah iki rupaning ulang asmara iki bisa dadi Dranawa saharga suku. Lah iki Sata Kurawata pas tapis ninggalno keputren Gumbino Kakang Prabu Bismaka ketiwasan Kakang Kraton Gumbino. Kraton Gumbino kula aturi ingkang waspada Kakang. Kraton Gumbino kula pamana katon kados saambaning landhean para Kakang Prabu Bismaka kula aturi ingkang waspada Kakang. Patih Jaya Kartika dugi pamutingan kedaden wonten kraton Gumbino ulang asmara saged Dranawa saharga suka gedene kraton Gumbino katungkung saambaning payung saambaning landhean. Kraton Gumbino ketiwasan ananing keputren Gumbino Jaya Kartika sliramu banjur ngrangkul Babyu ana ngarsaning Kakang Rama. Sliramu nganti tawang-tawang tangis ngrangkul ana ngarsaning Kakang Rama. Jaya Kartika bahwa kraton Gumbino ketiwasan kraton Gumbino katun fungsa iku ping payung saambaning landhean. Dangun menapa Jaya Kartika inggih Prabu Sata Kurawata pas tapis kados babataning panggih maling ulang asmara kula saged Dranawa saharga suta werang kono kedaden kang semono. Lah iki tak umpamakna iki wong meneng anda runtuh ketiban andane kraton
Gumbira kebon telik Mangendra Jala. Lah telik Mangendra Jala iku bisa dadi Granawa Saharjaya. Jaya Kartika Mundura Sawatara Jaya Kartika inggih bela. Enggak bisa ngambil tangan ini. Jaya Kartika inggih sinuwun nimbali kula pun Jaya Kartika Gusti. Rangono Sri Rama nganti tawang-tawang tangis banjur ngrungkepi pun kakang iki ana apa Jaya Kartika. Inggih Derang. Lah kula wau amuninganing Sata Kurawa menika topas tapis kados babataning pajik. Maling pulang asmara menika saged dados Granawa Saharga Suta. Aduh Derang. Raton Gumbina kula aturi ingkang waspada sinuwun. Kula pamana Kraton Gumbina menika kantun mung kantun sak ing kuping payung sak ambaning landheyan sinuwun. Dadi pulang asmara iku bisa dadi Granawa Saharga Suta. Lah Sata Kurawa iku mlayu ninggalno keputren topas tapis kaya babataning pacing. Lah iki umpama tak umpamakno aku iki kaya dening memek anda tiba banjur ketiban andane. Kok ana kedaden kang kaya semono. Kok ana lelampahan sing bakal tak lakoni kang kaya semono. Jaya Kartika inggih lajeng kados pundi Werang? Kersane panjenengan kados pundi sinuwun? Saiki ngene wis Jaya Kartika. Sliramu tak utus tindak menyang Dempok Pertapan Wukirah tau. Tak utus tindak menyang Dempok Pertapan Wukirah tau njaluk tulung menyang anakku Raden Taranggono. Kandhanana kedaden kang ana nggoning keputren Gumbina ya. Sliramu liwata mburi aja nganti kedenangan karo pulang asmara sing dadi Granawa Saharga Suta. Jaya Kartika inggih dados kula menika sumedya tindak dhateng Dempok Pertapan Wukirah tau. Ingkang Rai sumedya nyuwun pitulungan dhateng Raden Taranggono Werang. Ya, lah saiki sliramu mangkata menyang Dempok Pertapan Wukirah tau jaluk tulung menyang Taranggono ngentasi karya kang ana nggone keputren Gumbina. Ila dialah inggih menawi ngaten kula aturi nyekecaken anggen panjenengan pinarak Taranggono.
Taranggono, aku sing teko njaluk pitulungan Taranggono. Ingkang sumedya mangkat dhateng Depok Pertapan ngukir ratau. Sumedyanipun pitulungan dhateng Raden Taranggono. Jaya Kartika anggenira sowan dhateng Depok Pertapan ngukir ratau boten sumedya lumampah wonten ing dedaraken. Sumedya munggah gunung turun jurang lasak lagah ayangan ngicak rila kang gumantung lungsung keup ngayamalas. Sumedya mungging dirgantara Jaya Kartika. Jaya Kartika jejeg pertiwi ambal kaping 3 gayuh ing akasa oleh campuh lawan soroting yang uang tawa.
boten anyerosaken Patih Jaya Kartika ingkang sumedya mangkat dhateng Dempok Pertapan wukirah tau sampun kancik wonten suku Dempok Pertapan wukirah tau gantos ingkang winuwus anjerosaken wonten salebeting Dempok Pertapan wukirah tau sinten ingkang wonten salebeting Dempok Pertapan wukirah tau Nayantaka Bujagati kekalih Kyai Semar lawan Mangundi Wangsa ingkang sumedya rerupaken Bago Guru rene oleh ayo omong-omongan ana nggoning suku nggoning Dempok Pertapan wukirah tau le oh iya Mas yen liwat aku kelingan